Piye apane? Nek ndonga mbok sing apik. Ayo kowe iki ben sehat. Kowe jajal aku tak ndelok lemu nglanggam ali-ali. Lah no. Ayo wis tak deloke ali-ali iki ora sembarang wong iso nembang lho. Nggih, kula mau dadak ngapalke ra apal-apal. Ngapalke nampa dit sak penake ra. Sing jeneng tukang becak kae iki entuk dit yo genjot nganti gembrobyos e. Saiki yo manggari nyuntir no. Apa? Becak motor? Nguntir piye? Nguntir gas lho. Mau nguntir apa? Ayo sak rak betor. Ayo jenengan ngandhaki apa becak to? Becak karo betor iki beda. Betor. Betor becak bermotor. Nek Betor. becak iki ling garap saka tungkak, mula jenenge becak. Ning garap. Ling genjot nganggo tungkak. Nek betor iki nganggo motor, beda ora watoni somong kowe iki ora. Lah iki ngandhaki pedho. Dan iki Suwardi Center iki wonge pinter-pinter ya. Lah ngandhaki becak ora mau ora dipraktekke nganggo tungkak. Sapa? Lah ngandhaki wau lho. Kon maksudnya kowe kon nungkak saiki piye? Wani ye. Aturah.